Ya ini kalau terangkan nih sing setunggal versi nih setunggal tafsir Imam Suyuti. Allah Taala nantang nih tahdid dari bahasa Arab nih takjis utawi macam-macam nih. Hei manusia jin nak kue pancen ngeroso kuoso ngeroso sing iso ngendalek no alam sing kuoso jajal kue metu songko pejajahane langit lan bumi. Ini stato tum nopo antan furu min aktoris samawati nopo balar. Jajal, nah, kau melete sok kuasa jajal, kau iso metu ke bumi ni apa? Fan fuzu, kau nak iso jajal. Ayat niki terkait kalian wingi dirangaken yas aluhuman sama wa tiwal ardi nabo kulayomin huwa nabo fisan. Jadi donya sak isi ini kau kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulai wong jadi wong mulio, jadi wong ino. Jadi rakyat, jadi presiden, jadi wong melarat, jadi wong suga itu semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngerasa kuasa iso ngendhaleno alam di luar kekuatan Allah. Jadi kalian Allah kenjajal. Kowe tak ngerasa kuasa nandingi Allah jajale sithik yaiku metu kok bumine napa? Allah nak iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Jadi ini setingkat kalian yang sembuhkan iman kalian kondok kuter. Jika ini Allah tentang hadis kursi malam yardo fikodo ini apa? Okay. Malam yardo apa? Fikodo walam yaskur bina'mai fal yatub robban apa? Siwai wal yakhrus min tahti apa? Min tahti samai tetes uang sing ogak ridho ambik kodokku lan ora syukur ambek nikmatku. Saiki jajalan golek pangeran liyane aku. Jika nak wah jajalan golek pangeran liyane nopo. Lan jajalan metu songko langitku. Saiki cara Allah nampun duka wes saiki kira sama gun bumiku, kira sama gun langitku. Wong kue sok kuwo, sok kuwo. Sebab niku ora iman bek kodok koder nge. Niku termasuk sesuatu sing dadek no kafir. Ane sampai Nabi ngendikan, wong iwo jumlarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayaku nanopo kufron. Mereka uang itu nak wis nganti mungkiri nikmat. Ini ku dekat dengan kafir. Ya ku terus Allah piye karpe. Toko do menuso si tak ditekdir juga si tak ditekdir nopo melarat. Terus nyoal ambek kodok nopo. Sebab ini ku ulama gak ada istihad gak ada. Sampai ngendikan Imam Ghazali. Umpama kowe ku ditekdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat. Sing iso ngrumusno asal usule alam iku luwe apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Semote ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodok napa? Qadar. Merko nggih ngeri. Dadi ilmu nu wonten kalih. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ana sing sangka pinter dadi brengkel. Iku jenenge hujatan alih. Nah, ilmu sangka pinter dadi napa? Brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Lha iku Allah dukake ada brengkel mek keputusanku jajal mlete sepiro sekali-kali gak nganggo bumi ku. Napa kan metu saking bumine Allah. Alani wala tamsi fil ardi napa marha innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa dolah kowe tak melete mlaku ning bumi jajal kowe iso nyuwek bumi mesti kon keluar sangka bumine napa Allah. Niki penting mergo masalah iman mbek kodok mulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat itu memang misteri kodok kodar itu tidak pernah terjawab. Mumpancen takrife kodok kodar wis bingung no. Rata-rata ulama anak review uang itu wis disik-disik diputus no. Suga orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud. Ya cara bahasa Arab brengkel juhud. Yo kecewa. Sing suantri yo kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti suar. Suar. Sing melarat yo kecewa. Ya, sing enak itu dermapan, ya suga, ya mulya. Sehingga takrif kodok kodari dadi ujiane iman. Ini termasuk yang iman khairihi wa syarihi napa? Binapa. Ini pancen abet. Malah ini ketika Imam Ghazali sing aran hikam.
Uang lu angger jek duwe khazun nafsi, ku mari bingung bolak-balik ku delok khazun nafsi. Sakjane kan gampang. Sampeyan tak warai cara ini Mbak, iman mbek kodok kudar sing mesti diri dan Allah sampeyan keluar. Kowe ku nganti kuatir dilebokno neraka mergo kuatir awakmu dibakar terus panas loro kabeh itu tok kan Mas. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu khazun nafsi. Kowe ku kuatir wis taat tenanan mulai cilik santri gedhe ngiyai mulang langgar mulang madrasah. Jebule ngledhek, jebule min ahlin. Nah, terus kecewa kan. Kok tak rewangi tok tenanan kok jebule aku mlebu napa? Iku mergo kowe kuwatir, iku kowe delok khadzun nafsi, kowe delok awakmu gak layak mlebu neraka, ngono jene ujug. Lah anak kowe delok ngene sederhana. Allah iku zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ. Berakhir neng hamdulillah bahwa huwa a'lamu bina huwa a'lamu bikum itu padum sumpah perkara ini ragilam nyifati Allah itu kalau sering guyon, nah aku umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar, aku tetap guyon, karena apa-apa umpama Jibril ngandani aku seikin, aku ahli nar, aku ramah salah, gak kok ya tetap seneng aja mbak pangeran, gak sakit bisa aja, jadi ahli neraka itu susah apa lah nak wong aku nak review kodok kodar gini dok. Allah pirsa nasib ke ahli nar ambil ahli jannah. Seneng nggak dia Allah pirsa? Aku malah kecewa. Allah rap. Eman dok aku nyembah pangeran jebule raroan. Aku eman di pangeran jebule gak Allah, gak roan. Iku penting. Ini keleng keleng. Jadi iman itu kudu dibangun be basis neng hamdulillah. Kabeh imane ahli wong soleh soleh ahli tasawuf ahli ahli sekabiani, tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif iman itu dibangun di basis yang hamdulillah sebab itu fatihah itu mulai alhamdulillahi rabbil alamin tabarokalladzi tabaroka tabarok nah iman itu bangun sampai ngelok perhitungannya awam itu gampang kecewa jadi misalnya sampai ngerti kodok kodar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu pirsa kita itu ahli jannah apa ahli nar. Wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing pirsa masa depan kita duwe pangeran sing nemen pirsane, sing alimu bidzati sudur, sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian ahli nar. Lah iki sing mari mbok terusno iki sing mari sumpek iku. Kowe eling khadzun nafsi sing mbok terusno iki sing mari sumpek. Gonani Gus, jebule kula ono sing termasuk sing ahli. Sing ngongkon bakas kowe iku sapa? Ngene kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok, iku Allah pirsa nasibe kita. Nah, mbok terusno iku sing mari sumpek. Lah ya kita iku ning ndi? Sing ngongkon bakas kowe sapa? Wong ora penting. Anam ber anamu ora penting cara Allah. Mbah madunya pangeran nang dir Pak Pri ora ana apa-apa. Nggih mboten. Lah ana sampean alasane. Engko gak ana sing mulang ngaji gawe liyane pangeran. Dadi walah hasil menusa nganti janggal mbek kodok kodar mergo ndelok awake iku penting. Iku mlebu neraka swargane penting. Umpama ndekne ndelok posisi apa? Di kodok kodar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kawula ni titik. Akhirnya sampean muni subhanaka la ilma lana tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsa. Sing jan pirsa tenan namung jenengan. Titik ayem sampean. Angger mulai sumpek berarti sampean mulai bakas awak dhewe. Iku jenenge egois. Anak bakas awak dhewe meneh dhewe pangeran, mbek bojo, mbek kanca iku angger wong wis sing dibakas hadir nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong angger bakas hadir nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hak wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kok ora rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa? Penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud. Ya napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nek ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok-kodok paling gampil.
Ya, jawab kula iki sederhana. Paling gampang yang nganggep awakmu enggak penting. Iku paling gampang. Angger kowe cek nganggep awakmu penting cek sumpek. Kowe mulai sumpek gak kuatir dadi fir ahli nar iku tok. Lah ora dadi pangeran anake terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga, bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'la, a'la mubina, Allah itu perso kita. Dan kita tidak pernah penting. Pak Melayu sing coro hikam, coro Imam Ghazali, coro Ikhya, darani makom fana, darani makom fana, makom rusak. Maksudnya, makom sing dimana bener-bener nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek, boten, ben, awak iku ra melok-melok ning keputusane apa subhanahu wa ta'ala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadi ora rido mek kanggo. Gini wae misale ke melarat, padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale di majikan judes, di majikan apa Gusti, padha-padha kawula jenengan nakdir kula dadi buruk. Dadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, itu Allah terus duka. Nak kue rau gelem nampak kodokku. Jadi Allah, ini statok tum antan fufu nampak. Min aktoris samawati wal arti nampak. Fan fufu. Nanti sekeci. Ban metu teng faliat lu proban nampak. Siwa, ini nak rau gelem tak pengirani aku. Kau nak boleh pengiran dia. Jadi Allah saking dukane. Kena rau gelem tak pengirani aku. Kau nak boleh pengiran nampak. Dia. Paham gini, itu cara tafsir Imam Syafi'i. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jis. Artinya amru ta'jis niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa nggih dadi kodok kodar iki sampean tak warai. Kodok kodar iku takrife niku keputusane Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hamba. Mbon sampean dungi mriku mawon, terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing alam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Lan Quran nak marahi ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dadi kita mau ngono tok, lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno ambek awak. Yus pokoknya agar mulai jangkal, mulai sumpek, mereka berkaitan sampai awak mencoro tasawuf ini, jadi khadun nafs. Nah, ya Allah yang mutus segala ini, ya pas aku waktu putusannya, lah jadi kiri. Ya, harus mikir khadun nafsi, ya zaman mesti sumpek. Mereka khadun nafsi itu mau nuruti nafsu. Lah, nak sampean keputusannya berakhir dengan Allah. Allah itu zat yang mutus segalanya, titik. Terus kita muji Allah. Nah ini kaji Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la uksi sana'an alaika anta kama asnai ta'ala nafsik lakal hamdu bikul lima kodeta lakal hamdu ba'dar ridho lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'dar ridho. Jadi semua basis agama ini ku di atas nama hamdu ini ku muji ini Allah subhanahu ini sampai nak ben selamat teng dunia akhirat. Jadi sebenarnya sing selamat uang sing ngeten iki niku ilaman atau wah di kalbin apa salim hati ini gue selamat. Sampean ora tau selamat teng dino nangis di nasib. Engger iki bar ngaji iki urung mbok rubah ora ngara selamat sampean. Mesti gruntal grundel mbek pangeran. Betere ra mbok omong wong mergo wedi disalahno tapi ning ati tetep gruntel ge. Oh kang gerce eling khadun nafsi mesti atimu sik gruntel. Menuwi lange kabeh khadun nafsi ilang. Wis pokoke Allah pirsa. Dadi nek nak rek kok dokter Allah ku pirsa. Sebenere ahli jannah apa ahli neraka ku ahli jannah bali. Ahli jannah cek ahli neraka wae di pangeran sing pirsa pantes tak sembah wis kok ora usah mbok terusno jer-jer. Oh, mau mikir nasib. Nasib pun ora penting. Kanggo proses alam iki nasib pun ora penting. Mumpung ora ana kowe ora apa-apa. Paham ya? Dari pengiraan nak ngenyak menulis hal ata alal insani khinum minat dahi lam yakun se'an apa? Maskura menulis itu tahu ada proses dunia yang tanpa menulis yang ketika menulis orang digawe, tidak menulis orang dari itu ada berdigasan dari karuman fa'idha huwa khasimum mubin dan dari pengiraan nak ngenyak menulis awara menaral insanu anna khalaqnahu minat fatin jibuli fa'idha huwa apa?
kasimu mungkin manusia itu ya terima rapopo yang tahu rana dari mana pelita-pelita itu gua kasimu mungkin tukang para apa itu Allah nyantak nangat manusia sangka rana tak gawe rana itu rak buyute mohal sangka rana jadi rana buyute orang rana bisa berpikir jadi filosof jadi pakar terus darani itu sebalung aida kunna idza ma'rufatan wa anna lama kutuna kholqan jadi bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar lan dadi pakar duwe rumus balung sing seluruh lantak campur tanah mosok iso dadi manusa meneh lan ning Yasin diterangno awale salladhi khalaqas samawati wal ardha dikajirin ala yakhluqan apa mislahum merko Allah kakuati manusa tak gawe sangka ora ana ya tak gawe trimo minut fadin jebule faida huwa napa khosimum. Malah nek kula bolak-balik matur tengah iki, masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Nggih, level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi manungsa? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir sing level pertama. Aku gak tahu ra ono. Ono dadi ono. Ketika aku dadi ana iku cara akalku lah ya mohal wong sangka ora ana kok dadi napa ana. Nek sangka ora ana dadi ana itu barang mohal terjadi tekite kita iku mohal terjadi apa meneh saiki wis ana mirup-rupane balung cara saniki sono DNA ne ana macam-maceme iku luwe mungkin dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas ya mal napa pas. Ya meneh saniki dilatih ya dadi jamaah mriki ngelatih. Mikire manusa iku mikir level kedua. Ini ku kayak Nabi Zakaria lah tahu sini ini pangeran. Ketika beliau sepuh, bojone mandul. Mergo wis dadi adate Allah gawe keturunanu sing lanang nggih sehat sing wedok mboten napa mandul. Sehingga wis dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede. Gusti kula ampun tuwek, bojo kula mandul. Gabuk. Kok dhe anak carane sepuh. Mereka harus jadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa iku rak hukum adat hukum level kedua hukum dasar manusa kedadian iku sangka ra ana dadi napa ngene ketika Nabi Zakaria janggal Gusti mosok saged jawabe pangeran ki nganggo level pertama qala rabbuka huwa alayya hayyun nak timo gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqad khalaqtu kaming qablu walam takun apa saya. Nah aku dhisik-dhisike gawe manusa malah sangka ra. Nah kuwi sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning arep pengiran. Saiki pertuntung-pertuntung perkara kuatir ahli nar terus gremeng mbek pengi. Jus ben ahli nar jali kana iku urusane pengi. Pengiran kuwi kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantes aku mlebu ndi. Ana terus ngene ya, apa wah kamul hakim pirsa selera aku mlebu ndi selera mlebu swarga cang. Kok selera? Cara kanca kula. Lah nek afsir apa pirsa Gus nek selera aku mlebu swarga paling ditepono swarga. Ora urusan selera, urusan. Paham ya, dadi dilatih. Iki pentinge ngaji. Dadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhil, ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan ojo geman mbok bangun nganggo level kedua. Nek mbok bangun mbek level kedua sampeyan dadine musyrik. Ngene ku apa-apa ketok mohat. Ngene ku wae misale wis tuwek ndek bojo mandul mosok iso ndian. Mergo mbok pikir level kedua ya anggere wong mandul tuwek ra iso ndian. Lan ketika Nabi Zakaria janggal Allah duka langsung nganggo jurus pertama wa qad khalaqtu kaming qablu walam takun apa. Begitu juga kasusnya Nabi Isa. Wong-wong yakin nak Isa ku anak Zino. Mergo lahir tanpa bapak. Wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nak Isa ku anak Zino. Padahal mereka baca Taurat. Nak kekuasaan Allah ora terbatas. Akhirnya Allah gitu kok. Inna masalah Isa indawoi kamasalin apa? Adam. Kholakohu min turabin sumaqara lahukun. Fayakun. Kue nganti ketrucut darani manusia tanpa bapak mohal. Iku perkara wis dadi hukum adat. Nek anake ana bapake ana mbok. Lah anake darani Isa mohal, Adam buyute mohal, wong tanpa bapak tanpa mbok. Lah iku mulane kita iku sakjane diam-diam kedikte pikiran level kedua niku. Anggere dadi hukum adat terus dadi pikiran.
Tapi semari sesat iki kok wis dadi hukum adat, dadi pikiran. Apa ndak begitu? Lalu terus Allah nganggo jurus, ini mau jurus pamungkas, inna masalah Isa, ya mau kamasali napa? Dam. Adam malah bila abin wa ummin, tambah bapak tambah ibu. Nah ini sebabnya Abi Zakaria dinyek ke pengiran. Kue tak lumayan, cek mandul, cek tua, cek ada kue. Cek ada bahan nih, rupanya kue mbak buju, cek ada bahan. Lah disi-disi ya manusia. Maka wakot kolak tuh kami ngobrol, walam takun apa? Saya. Nah ini jenis hal lata alal insani khinum minat dahri lam yakun sayam maskuro. Inna kholaknal insana minutfatin amsad faj'alnau sami'am basiro. Meskipun akhirnya manusia digasano bareng digawe fa'idha huwa khosimum bareng diutak jadi pakar pikirannya sing ora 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 sing percaya suarga ora ana ana mitos agama ana sing ora percaya bahas juga mungkin wis jadi lemah jadi debu kok jadi tangi meneh luweh ra mungkin meneh sing ora ana dadi wong sing ora ana materi ini saiki dadi ana materi ini nek ana materi ini dirubah meneh sik gampang ana bahan bahane masa rupa balon kan wis ana bahan. Ini pentingnya ngaji, benjenan ngerti. Sampai nak janggal sampai satu pikiran, itu dinalar. Iki pikiran level kedua apa level pertama? Misalnya sampai gak iman sampai kodok koder. Ujung-ujungnya aku wedi kodok koder, apa perkara wedi dilbok non rokok. Sampai sadar berarti khadir nafsi, ya perkara aku duwe selera, duwe swarga. Nah, aku khawatir aku pangeran, sekadung mutus no aku ahli neraka. Nah, ya ngerugek no aku keputusannya pangeran. Lah pangeran luwih rugi ge makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwih rugi pangeran tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wani. Mulane jare pangeran khosimun wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang wa. Lah sampean sampe dadi makhluk sing khosimun mubin digawe-gawe tenan jebule. Marani ngono marani. Ya pentinge ngaji. Ngaji bener. Mengkulo nganti sak niki sinau terus. Kulo nang grepe tilem mesti nganti sak niki. Kulo nu gadah hikam niku mulai teng kamar kulo wonten, teng ruang tamu nggih wonten. Teng Jogja kan kulo sak niki arang-arang teng Jogja nggih gadah. Saking saya itu ingin selalu usul ilawu nganggo thariqatul ulama. Jadi artinya usul ilawu itu awu nganggo ilmu. Aja nganggo perasaan. Kulo nak nganggo rasa, iku manusa dirasani piyambak. Nah rata-rata rasa iku khazun nafsi. Gara-gara sampean suwun nang swarga nganti kecewa mbek kodok-kodar, muga kuwatir diputusno ahlin. Nah, ujung-ujunge anek ujung-ujunge ki nganggep awakmu penting, sehingga dilebokno neraka kok peristiwa gedhe. Padahal cara Allah sing peristiwa gedhe kowe dadi manusa kok mbrel. Kosimum mubin. Mane pangeran kecewa nggih manusa sing model ini kecewa sampai nak teng Yasin diundat-undat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin napa? Jibul fa idza huwa napa? Semungkin faidah wa cara maknane iki kuna faidan mongko nalikane ngono cara Jawa jebule dadi khosimum mubin tukang para sampe mareni iki jek ngaji kula mareni teku tekelek dua teku tekelek dua diganti utek sing apik ngono sampean sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa biqalbin salim sing atine wis selamat ati selamat butuh dielmoni mergo nak nuruti brengkel. Ini kisah nyata, kalau ingin mulang ke sarang brengkel itu roto-roto gawane ilmu. Jadi bang, setan itu pinter, wong nak bodoh ben bodoh terus. Bodoh itu ya elek. Nak wis pinter ditegir kritis terus jadi brengkel. Contohnya kalau Mu'tazilah. Cara Mu'tazilah menuso itu gawe perilakune dhewe. Jadi bareng dekne pinter, duwe pikiran menuso itu gawe perilakune dhewe. Mergo nak Allah sing nentokno prilakune manusa iku banyak kejanggalan. Misalnya Allah nedir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir, jebule tetep nedir ana kekafir. Lah niku ora paradok. Nglarang-larang dhewe ditedir-tedir. Jare manusa maksiat kersane Allah. Engko dilebokno neraka ya kersane. Wah karepe nggih kersa-kersane dhewe mblusuk-mblusukno dhewe. Alhasil akhire brengkel ning Allah Subhanahu. Lah brengkel iku barang sing paling kuno, termasuk dosane manusa sing kuno iku brengkel. Malah ra dosane manusa tok, dosane malaikat yang brengkel. Malaikat mulai ra iso dadi khalifah, mergo ya rondo brengkel. Jadi ketika ini kula cerita, ketika Allah duwe keputusan, inni ja'ilun fil ardi napa?
khalifah. Aku iku dadekno khalifah ning bumi. Yaiku sangka ras sangka jenis manusia. Malaikat kok jarine terkenal ya api-api makhluk. Tapi nek urusan ngono tebrengket. Mulane malaikat protes qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasdima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad. Gusti, bot jenengan dadekno khalifah kok sangka ras manusia. Sangka jenis manusia. Jenis yang potensi breng brengkel iku potensi yasfikud dima. Ataj alu fiha mayufsidu fiha wasfikud dima. Manusia iku duwe rapot elek iku tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah. Sejarah manusia mulai kobil habil bunuh-bunuhan. Era modern jare paling menghindari kekerasan. Amerika Irak nganti saiki ya perang. Padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan. Tapi tetep ae titahe manusia wasfikud dima. Terus malaikat kita ujube ya. Wa nahnu nusabbihu bihamdi kawa nukat. Padahal kula, kelompok kita malaikat niku bendina maca tas. Be padha-padha dadi khalifah ra pantes kula. Lah padha santri koyo sampean kula pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel. Kowe ra kecewa le ditegir ahli neraka mergo. Cilik cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka. Padha malaikat yo ngono perhitungan. Mau cerita sebab bedino, bareng no pilihan pimpinan gak jadi. Cara Jawa orang ngoten, malaikat gampangannya orang ngoten. Bedino mau cerita sebab pas pilihan khalifah keok, ambek menu sosing trimo, yufsi dufiha, wayas ikut. Jadi berengkel. Mana gue nak ngaji tu beriki, kok ono sing jamaah berengkel gak biasa, berengkel. Berengkel ikut dosa sing kuno. Latihan tauhid. Pelatihan ikhlas. Iku tengene apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa? Wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti, urip kula, mati kula, ibadah kula, salat kula sedang ten terserah jenengan. Terserah jenengan kuwi terus ora usah mbakas awakmu. Lillahi terus rabbil alamin la sari. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Nah, tengene doa kita wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pun Gusti jenengan lah sari kalah. Jenengan mboten enten sing nandingi sing nyekutoni. Kula ora kuwasa blas, mulane sakniki kula menyerah teng jenengan. Minal muslimin wong sing taslim sing nyerah. Ora kaya kowe pe mati jek brengkel swarga tan neraka. Nek ndelok taatku ya swarga, tapi nek ndelok bedigasanku ya neraka. Ampe mati jek bedigasan. Ampe mati. Olane tauhid kudu sing bener, iki pentinge ngaji. Iya nak sampean wis tauhid ya tauhid. Mulane ning ngene hadis mangko la ilaha illallah dakhalal janna mangka ana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal janna. Ora ana ning ngene hadis mangka ana akhiru kalam i aku swarga tan neraka iku ora ana. Nabi ngelatih ben akhirul kalam iku Allah utawa la ilaha illallah. Aja sampe akhire kalame sampean mati nasib nasib. Paham gimana ini gitu. Jadi tradisi-tradisi yang buatan bener itu dibuat. Saya ingin balik neng tradisi ini para nabi, para wali. Ini itu dilatih setiap sholat. Inna sholat di wa nusuki wa mahya ya wa mamati lillahi rabbil. Ini dilatih. Gunanya dilatih setiap sholat ben menyatu. Ben pas sampean mati ben usra latihan. Paham ya? Sementara ini sampean sing menyatu kan mikir khadu nafsi. Mikir khadu nafsi. Lo swarga dan rokok, swarga dan rokok. Kowe ora penting. Sampeyan kudu sadar, sampeyan ora penting. Blas. Anane sampeyan ora penting, ora ono pengaruhe. Lane cara wong tasawuf nek gawe hukum level pertama, kowe ora mbokas bakas swarga neraka kowe ora ono pengiran. Lah sepundi? Umpama pengiran gak gawe swarga neraka, terus kaya ape gak nyembah? Dipolno, dientekno. Sampeyan tak kira bedhe, umpama pengiran rin-rine gak gawe swarga neraka, sampeyan tetep ngibadah napa ora? Lah iya swarga neraka iku level kedua yaiku Allah duwe adat duwe sunnah gawe swarga neraka. Tapi hukum ibadah iku gak gantung mek swarga neraka. Iku gantung wa ma khalaqtul jinna wal insa napa illa ya'budun. Dadi awal penciptaane manungsa iku mok kon ibadah ning Allah titik. Jadi soal bakasan swarga neraka bakasan kedua. Terus Allah duwe adat, duwe sunnah. Wong tok adil bakno swarga, maksiat dilebokno neraka. Abane iku adem nek neraka iku pak. Tapi aku mau kedua kabeh. Sing prinsip dasar manusia tetap wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya. Aku iku saiki terobsesi mbek pikiran level kedua. Barang kedua kok bekas bakas.
Podo-podo jadi wong sufi, sufi level pertama. Jadi nak jadi wali papan atas. Lah nih kata ciri utama wali abdal ini ibadah pas-pasan. Tapi tetap wali. Mergo wusule ilallah niku sambung ngambil ilmu sing diterapno para nabi. Dia sudah betul-betul wusul ilallah. Jadi umpama wahdatil wujud itu gak dilarang. Iku wong paling dekat wahdatil wujud para wali. Mergo wis gampang menyatu mbek pengen. Saking wahdatil wujud kok dilarang. Artinya dilarang rawan disalah paham. Mulane spontane para wali zaman Abu Yazid Al-Bustami, Hasan Asy-Syadzali sampai Husain Al-Hallaj. Iku spontane wis koyo-koyo wahdatil wujud sedanten. Mergo dekne wis ora ilang, delok hadir nafsu pun ilang sing didelok namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane cerita kados Siti Jenar iku mungkin para wali ku umpama oleh wahdatil wujud ku praktekne mesti wahdatil wujud umpama. Dadi kados kula ngeten iki ngaji teng mriki, iki biasa orang ngrasa ibadah sing tenanan sing ngrasa kok mlebu swarga iki mboten, iki biasa mawon. Mriki cara wali-wali ini sederhana cara berpikir. Aku ape turu ya ana ibadahe dhewe, ibadah donga sedurunge turu. Engko pas turu ya ibadah dhewe, tangi turu ya ana ibadah. Pas dhewean ya ibadah dhewe, engko pas mulang ngaji ana ibadah dhewe wong kabeh kuwi lho. Ora iso sampean ngene. Nak ngaji mbuh swarga. Lah ngaji lah wiridan ning omah iso mbuh swarga. Dadi para wali abdal iku wis menyatu. Dia cara berpikir tentang Allah itu sudah benar. Lah saking wis menyatune Allah tiap detik kadang melahirkan wahdatil wujud. Ngene sampai wonten zaman Husain Al-Hallaj ditakoki, "Ma fi jibi illallah. Kabeh ning awakku iku Allah." Anal hak aku iku ya sing hakikate hak anal hak. Ketika rawan darani menyesatkan terus dihukum panjung. Ini pertama tradisi hukum panjung wahdatil wujud itu zaman Husain sinten Al-Hallaj. Terus teng Jawa wonten zaman Wali Songo Syekh Siti Jenar. Tapi jog ngaji niki sampean paham memang untuk orang-orang tertentu umpama ora ana syariat iku ya dadi wahdatil. Nah, Syekh Abdul Qadir ra menang nasib apik ngono. Sajane ya mirip-mirip wahdatil wujud. Saking nasibe dekne apik kadung populer. Lho nggih fair lho niki ngaji ilmiah ini fair. Syekh Abdul Qadir nasibe apik. Dadi beliau duwe karisma sing fuqaha ora wani utek-utek. Husain Al-Hallaj nasibe sial, pas dhekne ngono fuqahae wani fatwa Husain Al-Hallaj oleh dipateni. Halal darah. Syekh Abdul Qadir ajane ora kurang kontroversial. Wong nak wiridan ngene, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Nasibe dhekne apik, fuqaha jagal ora wani ngukumi. Ajane padha wae. Namun ini yang sebutnya bahwa ana wahidun fil arti, anta wahidun fis sama, wa ana wahidun fil arti. Nah, cara arti bebas ya, kula jago teng bumi jiran, jago teng langit. Ora karu-karuan, cara betul arti lahir ya, padha ora karuan karuan. Nggih, okay. Sapa sing apal malah, kula nu apal malah gitu maksud dewe Abdul Qadir ra sebuti. Ana wahidun fil arti, wa anta wahidun fis sama. Sampai saking tope Abdul Qadir tak ngendikan, tidak ada keputusan di alam raya ini. Mulai setahun, seminggu, sampai sehari, sampai sedetik ila wakot uridot aliyah. Kecuali tahu dilaporkan aku. Fawa wala aku lu ila kilali asrok. Wala asrofu ila kilali bihaqin apa is? Isrok. Wa amantu kaminar roda. Aku rung tahu mangan. Kecuali langsung untuk perintahi ke Allah bihaqi kul. Wa bihaqi is? Rok. Nasib pedek nih apa itu karismatik. Penting karisma. Nek ora sering guyon teng sarang. Padha-padha mulang sombong, Gus Bak gak ono sing protes. Mane penting karisma penting. Karena karisma nasibe kok Husain Al-Hallaj. Padha-padha wadate wujud sing sitok dipateni sitok ora slamet. Padahal ya padha-padha aneh. Yo coba dawuh ngoten misteri mboten. Ana wahidun bil ardi wa anta wahidun bisama. Berhubung nasibe apik wong terus do nak wil, maksude u gak ngono. Maksudnya ngono sih ora cara nak ora di karismatik gak sedeng diurak uang lho. Nah, sapa wali sinten sing dawuh kok Sa Abdul Qadir wani kembar mboten wani. Mergo tetep aneh. Mosok wong wani dawuh idza sa'altum wa hafas alubi. Mboyo entek-entekan to. Padahal beliau orang yang paling mengharapkan sikrik, tapi tetep wani ngendikan idza sa'altum wa fas alun apa? Itu banyak masalah. Masalahnya itu tadi menjelaskan kalau terangkan semua para wali-wali abdal cek wali kutub itu orang-orang yang wis usul ilawah wis menyatu dengan artinya dengan sendirinya sidik itu tau. Jadi wis menyatu. Jadi mesti terjadi nih. Mulanya ketika Abu Yazid Al-Bustami ini
wonten seorang pemuda jadi wali anyaran. Oh ngetes ya, bukan kok sampai anak ngetes orang meriki kan nonong terkenal wali ku iso moco ati tau rewak tes tesan wali kelas rendah. Yo yo, gue wali kelas dulu nih, bukan bukan penting. Iku dukun nih, iso nih nih. Bukan rian tes tesannya bukan ngoten. Jadi dene wis ngerasa nak wali separe pangeran Rasulillah. Dene ngetes Abu Yazid niku. Hal waqafa nuri nuro. Wal tawaffaqa nuruhu nuri. Wal tafaqa nuru wa fi wajhi. Pokoke pertanyaane teng ati. Aku kok delok Yazid al-Bustami ku ana nuruh ta ora? Apa nuruh sing ning atiku kok padha mek nuruh ning Abu Yazid al-Bustami? Sampai ketika ketemu podo pinsani mergo podo gak sadari mergo nuruwah yaltaki binuri mengani versi mana kepada si Abdul Qadir Jalani pengujian wali zaman Qadir wonten lagi di wonten canom wuswusul ilawah nyongko ani arwah dia betul banget itu uang canom ngeklaim bes ngerti nawa Allah mergo ngerti nur tes tesane wali papan atas terus ketika tanya si Abdul Qadir dijawab atimu wis duwe nur. Dadi kewilayahanmu iku duwe fawa faqa nuru ka nurul wilayah. Gamane nur iku pas delok sinar nurul wilayah. Iku nurul wilayah sing adu amin Allah sing wis disorot nang Allah. Terus nur iku mbok sangka apa? Sajane iku mok nuru wilayah iki. Iku nur kewalia. Iku riyen. Nah saiki tes-tesan wali iku gampang. Sing iso nebak pikirane wong nebak gampang. Ngrene kusut perkara dhuwit kan gampang. Nebak wong saiki luwih gampang meneh. Terus diarani wali, rai-rai kusut. Ya gampang tebane wong bedina ning Sunan Bonang ning kuburan-kuburan wali kasus, rai-rai kasus. Ora usah wali iso nebak. Nggih mboten. Saiki mana tebane gampang, kaya ngeten Bojonegoro apa Pilkada. Ana tim sukses teko di karep. Ora usah wali arep. Eh waktu gale kiai disewani karyawan to bos disewani karyawan nang urung wae gaji kok sewane utang sik iki nyatet sik. Ayo gampang ujian papan bawah niku sik gampang niku sik. Mboten ngoten, mboten ngoten zaman era si Abdul Qadir Abu Yazid tu orang sudah banyak ngusul ilawa. Di kiyaine wali muridnya ge wali dadi bakasane kok adun nur. Nure iku redup dadi cara wat pironan. Wah, serian keren. Jadi, ya ini serau no keren, serau usem. Yang enggak kan? Iku wong kiai sing jari ilam wae ngukure pengaruh ya kayak taura. Itu kan, mumpun sesat kabeh zaman akhir. Di satu sisi darani kiai wong sing ilam wae. Di sisi yang lain diukur be halal duniawi. Iku pengaruh ya kayak tau taura. Iku SPKI yang ukuran campur aduk. Jari kiai dan utamanya ngajak wong ilam. Ilawo, ciri utama kiai itu sing ibadah lillahi ta'ala. Jebule diukur mbek basariah mbek dunia. Santrine akeh ta ora, pengaruhe akeh ta ora, umate akeh ta ora. Bakasan duniawi to. Iku marane ya urip-urip sing tumpang tindih ngoten niku marane. Sing mari ra usul ilawo mergo kita urip ku tumpang tindih. Amin. Monggo diterusaken. La tanfuduna illa bisultan fa bi ayyi ala rabbikum atakat yursalu den kirimno alaikum ing atase sira loro manusa jin apa suwadun apa sak kula niku maknane Jawa ora pati suwadun minnar nusaksa niku kados niku lho bara api napa to jarane kados bola api apa suwadun apa sak sak grembulan to sak niku kados bola api lho minnarin saking suwat ni itu bola api sing wate suwat ulahabu al-kholis iku lahabu iku mulate api al-kholis ingkang murni minat duhoni saking napa jenenge gluk. Dadi mulai riyen ulama mbon modern riyen urung ana LPG tapi ana wis duwe bahasa ana api sing tampo napa Al-Qur'an iku modern di era riyen urung ana LPG dadi era riyen anggere ana geni ana gluk tapi riyen wis dibakas ana suwa'a minnar huwa lahabu al-khalis minat dukhon. Dadi bara api sing murni ora ana napa bibitiri ning dibakas. Au ma'hu ta sertane dukhon. Kanu hasun lan nuhas ay dukhon nek sik dukhon. Dikese bluk sing lahabu fihi. Kang ora ana bulat-bulatan iku mujud, bulat-bulat iku mujud sing dalam nuhas.
Fala tantasironi mengko ora saling nulung apa ikilah. Fala tantasironi mengko ora ketulungan sira manusa jin. Etamnaani tegese ket apa iso nyegah sira manusa jin mindhalika saking mengkono-mengkono ikilah beluk. Balya subuh kum balik ngiring apa ikilah gendiku ing sira kabeh ilal masare maring mas. Ketika nanti dina kiamat manusa jin sing mlete-mlete lah tetep akhire tunduk dikire ning ora-ora mas. Sama nih rasa peti orang orang masa. Mau aku seneng alami aku peti barang-barang seberapa penting. Mereka kita uang mau mengi peti awang gitu mulai saat ni. Jadi orang peti. Mulanya nanti kahwin nabi, uang sebenar sing bingung mereka zaman yang dunia orang orang tahu peti pengiran. Sing peti pengiran gitu biasa mah. Innaladina kaulu rabbuna wah sumas takamu tatana zalu alaihimul malaikatu Allah takhofun apa maratasnya. Laku yang terdek dengan tadi dikirin orang orang masa kok bentuk. Ciri utama wong mukmin iza zikrullah wajilat kulubum kita ndredeg ning Allah mulai saiki. Ora usah sok ben sok. Begitu juga kita seneng be Allah, ora usah ngenteni ning swarga. Saiki lah kita kudu seneng Allah. Raditu billahi napa? Apa senengane kok sok mben, tenan ibadah kok ngenteni sok mben. Mareni, urip-urip ngoten mareni. Jadi seneng Allah, ora usah ngenteni ning swarga, mulai saiki raditu billahi napa? Robba bil islami napa? Dina, wedi ning omahe mulai saiki. Wong ciri utama umumnya ni dzikira wajilat. Seneng anu ditunda-tunda, malah kowe sampe nek neraka di neraka malah dinyek pangeran, kowe wedi geni. Kliru ge, urip-urip ngoten kliru, mareni. Ngoten bener. Ciri utama umumnya ni dzikira wajilat. Yo mulai saiki. Seneng ge ngoten kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika napa? Falyafrahu. Jadi seneng Allah ya atas nama fadlile. Allah fadhil Allah dimulai mulai kita wujud sampai sok ora usah ngenteni ning swarga mulai saiki seneng. Soben luwe seneng. Dadi makome kita ku saiki seneng, soben luwe apa? Seneng. Jos nang ngono papan atas. Rega saiki wis seneng. Soben luwe apa? Seneng. Ha iku ya enak. Ora kok senengane ngono. Saiki ning donya lara kabeh soben akhire ning swarga sing rasa. Ada ning swarga mulai saiki. Ya iku seneng mulai napa? Saiki. Ngare ning Jawa sing dinggo dalil Abu Nawas. Abu Nawas dinggo dalil. Abu Nawas menyang wong nakalan, ndekne wong. Ora tau jujur. Nah, pangerane beda kali ya kok. Ilahi lastu lir firdausi napa? Ala. Gusti kula niku mlebu swarga kuwi ora layak. Tapi ya walaku ala naril jahine neraka ora kuwal. Iku geneman apa? Eh, tipek menangi dhewe. Wui kok sair abuna apa sair ngelantur. Ana abuna wis yo ndekne kudu pilihan-pilihan urip sing ora jelas. Acara ulama kados Imam Ghazali, Hikam kados Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir Al-Jilani nggih ina salati wa nusuki niku ora ana apa. Tapi abuna wis populer, sair-saire populer. Ilahi lastudil firdausi napa? Allah. Tapi nggih wal aqwa alam naril jahim. Tiba menangi Dewi. Ya memang baik artinya apa ya apa. Tapi kuan makomnya Abu Nawas. Coro anekdot, coro cerita lucu. Dia ni wasiate, jauh ngapani sing bekas. Berkena takoi malaikat piye penghuni lama takoi. Ah cerita Abu Nawas kacau kafe. Dia ni wasiat kacau. Ayo cerita dek dek cerita bulat kape. Pegawai ni ikutan bodoni rojo ngakali nabo rojo. Mung tahu teling no Abu Nawas. Udan kok melayu melayu. Udan rahmati Allah kau kok melah. Nah ya Abu Nawas gak kurang jawaban. Nanti bang ida rahmat. Nuruti Abu Nawas tu ceritanya rata bener. Pegawai tetanggenan. Masuk akal. Udan rahmat, kowe mlayu kan kesane ya elek to, ge mlayu saking rahmat. Tapi ida rahmat yo luwe elek. cerita Abu Nawas niku ora ana sing bener, cara bahasa sakniki fiktif. Cerita seputar beliau wis ora karu-karu. Ora karu-karu. Tapi kok jalan. Lho. Mboten masalah sae, nek sae niku sae. Cuma ra kena ge tetanggenan. Ya artinya saya kan timbang gue pujian sindenan apa?
Nabi ora karu-karuan, cerita seputar Abu Nawas mboten karu-karuan. Om piambake nate saking memang orangnya orang pinter. Dina versi sak mesdine iki. Kula nate maca kitab judule Abu Nawas, nama acara ejaan Baghdad Abu Nawas mboten Abu Nawas. Dibeli itu memang penyair. Terus dekat dengan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu rajulun solihun. Muhibbun lil ilmi. Jadi Harun Ar-Rasyid itu seorang wali, seorang alim sing seneng ilmu. Termasuk khalifah sing sangat seneng ilmu Harun sinten? Ar-Rasyid. Sange senenge ilmu anake niku kan ngaji teng Imam Asmu'i. Dulu ngaji teng Imam Asmu'i padahal dulu khalifah presiden. Niku ketika anake loro ngaji teng Imam Asmu'i iku kakake niku ngesori banyu pas Imam Asmu'i wudhu disori banyu. Imam Asmu'i karek wudhu itu pas sikil betul. Ini Harun Ar-Rasyid ngamuk. Fahal la taksilu rijlahi aitu. Kue ngesori pas wajah tok. Pas sikil lipisan diubah. Saking tawadhu'e Harun Ar-Rasyid. Jadi beliau itu sangat yakin ilmu itu tidak ada artinya. Apa khalifah itu tidak ada artinya. Di depan wong alim khilafah ini tidak ada artinya. Begitu juga beliau ngaji dengan Imam Malik. Beliau itu enggak menangi Khalifah Imam Malik. Sak periode kali Imam Malik. Enggak ngaji kira. Imam Malik itu diangi angkuh kata Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir ra widha aja ala kursi napa? Alin. Dadi ra ngaji teng kursi sing dhuwur. Ora kok iki saiki bupati Weduru yo nduwe adat. Ulama dhisik di adat angkuh kabeh ning ngarepe Khalifah. Syekh Abdul Qadir rak tamoni biasa iki biasa, rak tamoni Khalifah dekne lungguh ning dhuwur. Imam Malik ge ngoten. Lho ngene ceritanya. Imam Malik itu kalau pas ngaji Harun Ar-Rasyid dekne lungguh ning kursi dhuwur. Harun Ar-Rasyid ning isor. Ben roh daratul ilmi. Nak ulama sak isore Umar. Kuriyen lho iki. Saiki mare ulama itu tanggu marok. Lah proposal njaluk ngemis kok ape jaga harga diri. Ganti tage piro-piro. Lho cerita niku cerita riyen saiki wis ora zamane, kabeh ono zamane piyambak. Ya. Tapi artinya apa? Betapa Harun Ar-Rasyid itu wong soleh, seneng ulama, seneng tapi tahu-tahu jadi goyo nanamin kalah sampai Abu Nawas terus. Nah, ini gue sengarit dari kita nak cerita itu seputar Abu Nawas bohongan kan itu tuh. Harun Ar-Rasyid itu wong soleh, murid Imam Malik. Tapi tahu-tahu nggak berabi Abu Nawas kalah terus, keyak-keyak terus. Mulai urusan utang-utangan duit sampai urusan macam-macam. Mangga, murah karu-karuan. Paham ya? Nah, pujian ini gue punya sopo, terkenal ya puji Abu. Nah, Abu Nawas nasibnya apa? Neng Jawa populer. Dinos. Ada, wes, ada nol. Neng Jawa wes yang populer masih Abu Nawas. Nomor loro Nasiruddin Gojani. Kau cerita cerita. Rian banyak ngoten. Niki kalau tak cerita kualian. Rian kalau kados cerita tentang wali Abdal itu wali yang sudah wusul ilawo itu rasa ngenteni pas wiridan semua aktivitas hidupnya, semua harokatnya, sakanatnya itu wusul ilawo. Ora usah ngenteni pas wirid. Sebab niku wonten crita ngeten. Wonten wali resmi ya, kados mriki misale kados Muhammad Pasuruan wali sing terkenal ya, artinya sudah ma'ruf, orang tahu semua kaya itu. Nggih, wis ma'ruf. Kian keterangan niku dikatakan Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya wali sing ma'ruf. Jadi beliau itu punya umat, punya pengaruh, punya nama. Dan itu saking pede ini wali itu. Wali tidak senangannya pede. Itu sampai kadir tidak ada orang pede. Sampai Wa amma kau ini gitu. Wa nanti kau luhu wa mimbabi binikmati robiya fadis itu. Itu kan diriwayatkan menghentikan pede kabe. Ana narwahin mukoda ana bahrun bila sahir. Ana salabul ahwal. Ana suwakain wan pede sedanten. Ana bahrun bila sahir. Saya lautan yang tidak bertepi. Ana salabul ahwal. Aku singsong rubah keadaan. Salabul ahwal singsong rubah. Abu Yazid itu ya gak kalah pede. Ini ngipi ketemu Allah. Orang takok mbu swarga ta ora gak. Takok anehnya. Teng crito niku lho bener ora ora penting. Wong iki model Abu Nawas ya, model guyon. Takok aneh ning Allah ora kok dhekne mbu swarga ta ora. Takok aneh ngene. Gusti, kula nak ning swarga kancane sinten? Mergo dhekne saking pedene makome kelas A, dhekne upe. Nyongkone dhekne ora ana wong setingkat dhekne. Dadi sapa sing ngancani dhekne ning swarga? Mergo liyane gak level. Orang kau mlebu swarga. Nah sampean nak takokane mlebu swarga ta ora? Niku mboten. Ono sinten sing ngancani kula teng swarga? Sampe ngipine lu dijawab. Gua rajulun mingkada wakada. Eh gambane sing ngancani kene swarga iku
wong desa kombalen. Warung diparani tenan, jebule tiange niku kumpul pemabuk-pemabuk teng warung. Kumpul pemabuk-pemabuk. Sebab niku Abu Yazid, waduh, berarti ini biku salah. Jebule wong iku kumpulane wong mabuk. Dene mesti cek apa ndak ada nama. Sanggup ae misale jenenge Pak Pri, gak ono ta liyane. Liyane Pri sing nyabu gak ono. Bado Abu Yazid mulai mantep nak ngipine salah. Beliau berpaling terus dipanggil. Iya Abu Yazid, saya temanmu di surga. Di pas Abu Yazid berpaling tiang niku manggil. Nggih Abu Yazid, kula kancane jenengan teng surga. Padahal Abu Yazid gak cerita sama sekali. Malah mantep kan di warung cerita kok roh. Mantep. Akhirnya ditakok. Lima dah kholat aku. Kena apa kaya kancanan wong nakal? Jawabnya gini. Aku wali wong. Aku di amanat nobat na wong nakal. Di aku ngancani wong nakal dalam proses nobat na wong nakal. Mulanya semenjak Nabi sampai kiamat. Mesti ada wali-wali kados kesemuanya. Karena kita ini punya paradok. Di satu sisi kita ndarani nahi mungkar wajib. Tapi kita punya paradok, gerkei kancanan wong nakal jadi elek. Iku gawane zaman akhir, senengane gawe barang paradok. Ya mau kiai-kiai ya yakin nak nahi mungkar wajib. Padahal syarat minimal nahi mungkar rak kenal lebih sing nglakoni mungkar. Tapi nak kancanan wong sing nglakoni mungkar jadi elek. Kiai kok kancanan lonte. Kiai kok kancanan maling. Padahal tanpa kenal iso sampe nahi mungkar. Mokal kan ya? Tapi mulai riyen selalu ada wali-wali sing berani ngambil sikap terusane kontroversial. Iku wani ngancani wong nakal. Mergo ngrasa nggawa amanati pangeran, wajib nggawa umate Allah kabeh ilawah. Wong waline mlete. Abu Yazid saiki dites. Wong-wong iku wong nakal. Tak proses tak kancani sing separuh wis tobat saiki sing masjid, sing separuh bagian. Wah, Abu Yazid ora duwe reputasi nobat wong nakal. Gimana? Wong dhekne wali resmi, wali sowanan. Tapi ngene, wali riyen nak pede-pede. Dhekne terus ngetokno waline. Umatmu sing separuh rung tobat iku kok ndelok ra iku nak ora tobat aja ndang Abu Yazid. Saking kramate. Terus sing wali sing preman niku. Hei umatku, iku lho delok wajah Abu Yazid. Niku delok wajah langsung kepengin tobat. Ayo padha wali nek ngoten sumbut. Wali preman mek wali. Mulai riyen ngoten. Iku wis sunahe pangeran. Kulo gadah cerita ngoten nggih kiai-kiai sepuh. Zaman Sayyid Zaini Tahlan. Sayyid Zaini Tahlan itu gurune sing aran Ya'anatut Thalibin. Dadi sing aran Ya'anatut Thalibin niku Sayyid Abi Bakar Sato. Nggih. Niku dhe guru jenis Sayyid sinten Zaini Tahlan. Sayyid Zaini Tahlan niku gadah kanca wali mau terima babel keramik teng pasar. Jadi tiap Jumat itu beliau konsultasi. Kalian koncone wali sing terima babel keramik teng pasar. Jare sak niki wali master, wali sing ditutup. Ora koyo wali sing terkenal ujug-ujug entuk gula niku. Malah butuh maklar barek. Ora karu-karu. Wah, zaman akhir ora karu-karu. Niku suatu saat beliau ndak kuat. Niki cerita tentang kiai-kiai. Gak kuat akhirnya cerita tentang santrine. Kan santri ini aja enggak langgar Jumat kok beliau sowan, sopan. Si tok wali ilmuah, nggih wali sangka latar belakang ulama. Mesti sunai pangeran gak ada wali nggak ale sangka latar belakang ulama iki tiyang alim. Nggih wau sing iso nerangno napa inti tauhid iki jenenge wali sing atas nama sangka wong napa ngaji. Biasane wali sangka wong alim ora pati keramat. Di pancen ra gelem keramat rata-rata karena kepengine mu urusan el. Sonten wali model wali. Suatu saat akhirnya Zaini Dahlan mboten kiya cerita teng santri. Ibu wali akhir. Niku Jumat kesana lagi sudah ada. Suatu saat dipeduk ibu kancan. Ibu khianat. Nganda no menemuang. Cerita ngoten ku kuat. Di Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu tiap seminggu nopo dua minggu ngajak santri ini marani tukang angon pedes. Beliau sering tanya hukum. Sampai murid itu tak terima. Mislu katas alu hadil badia. Soalnya menjengkan tangkir tuang di so tukang angon nopo. Imam Syafi'i ngendikan wong iki sing iso marekno atiku. Sebab niku mun klasik. Kulo tak cito. Zaman Ki Bisri terkenal.
teng mriku nggih wonten wong alim jenenge Mbah Makruh. Nggih mboten niki nate pireng-pireng jenenge bisri terkenal nggih seputar beliau wonten wali Mbah Makruh. Zaman Mbah Zubair Dahlan terkenal nggih ana wong alim sing rapati terkenal zaman niku Mbah Fadl kan mboten pati napa terkenal. Selalu pangeran nggih sunah. Ben dadi keseimbang, keseimbangan. Lah sami zaman Harun Ar-Rasyid ya ana wali setengah preman, tepane Mbah Bunawa. Uripe ning dalan-dalan jaluki wong, ngamen. Yang pelirian pangeran cendeki sunnah ngoten. Mergo umpama wali neng pondok kabeh. Iku umatnya Allah sening pasar, sening dalan-dalan gak duwe pembimbing ilam. Iku wis rahmate Allah. Lah saiki zaman akhir wong wis elmune cethek, ngene iku dadi masalah. Wali kok neng dalan-dalan. Jadi wong alim kok kumpul wong nak. Iku wis dadi masalah. Iku mergo wis faktore wis hasud luweh kuat tinimbang nurani. Ada ni nurani ni dek ni sadar. Itu ana pembina. Tapi kasut itu lebih gede. Jereng ini seudon ini lebih gede dibang nurani. Nurani pun repot nangat. Faham ya? Tatos ani kini udah dilatih. Urip sing jadi asas Islam. Kudu buat imani sampai kiamat. Bahwa Islam wajib amar ma'ruf, wajib nahi mungkar. Nahi mungkar butuh proses. Nisbatnya dalam hukum legislatif, hukum negara. Ketika enggak ada DPR dari Islam, itu nanti bisa saja undang-undang pornografi itu sah. Misalnya sebenarnya DPR PKI KB, atau DPR wong abangan KB, nanti yang disahkan undang-undang pornografi porno aksi. Rak lumayan, gara-gara ada DPR Islam, itu soal undang-undang anti pornografi porno aksi. Itu berarti nahi mungkar sing songko dunia parlemen, dunia legis. Begini aja ngeten ya, ketika prostitusi atau wanita itu ilegal. Tu wong ngobrak-ngabrik no ya rapati ditangkep polisi. Polisi lah ya sah bubar. Bubar no jenis nahi mungkar lewat politik. Ana nahi mungkar sing lewat kultural. Mustahasud. Kabeh DPR Islam dicurigai, DPR ra wis duwe. Padahal yang masih baik kan kata. Saya yakin kados PKS, PKB, P3 itu masih banyak orang-orang soleh yang mereka di DPR itu faktor ingin keseimbangan. Benda semua yang di parlemen, wong-wong sing pikirane duit, wong-wong sing pikirane hukum-hukum sekuler. Tapi kadang wong Islam piyambak curiga, itu masalahnya repot. Terus PKS itu kan sering ngusung hukum moral. Wong PKB curiga, Wahabi. Wong kok sing wong Wahabi mek PKB curiga, sirik penggaweane kuburan. Wong pun wadal awal rusak. Amjaro Nabi saling suud. Di hukum dasar agama itu wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Buat su'udon, buat saling hasil. Tapi hukum-hukum dasar itu masih hilang. Wis kalah sampai hukum-hukum sing nuruti nafsu. Itu mau pikirannya sama roh DPR itu wonge parek duit, parek syubhat. Nah, kadang ya tenan, repotnya itu mau. Tapi di khusus-khusus itu tenan. Paham ya, tadi cerita kewalian-kewalian ku kata wali sing songko jenis-jenis sing buatan resmi ini ku kata sing gak kiai pesantren ku kata yang cerita-cerita yang cerita-cerita kewalian wa nuhasun dukhanun lalah habafi ala tantasiran bal yasuku kumil masyar fa bi ayi ala irobi kumadu fa idhan sakot makan alikani pecah apa sama ulangit infaro jatik si pecah apa sama abu-aban hale biro-biro dadi lawang li nuzulil malaikati maring turune malaikat. Fakanat warda tangkati. Fakanat mengkono posamat dan itu koyok mawar. Emis lah hati ke sepadane marda mukmarotan kali apa. Di sumben langit mendekati kiamat jadi merah merah jingga merah kados mawar kati. Koyok dene lemek sing apa. Ekal adi min ahmar. Koyok dene lemek sing apa. Ala khilafil adi ngatasi sulayani sing diketahui biar klan sama. Dan ini kan langit itu biru. Biru laut jingben itu nak dekati kiamat jadi merah mawar. Di sini ala khilafil ahdi nabo. Wajah bu ida dijawab ida fama azumal hula. Mongko cek gede banget tragedi. Fama azumal hula cek gede ni banget tragedi. Fabi ayi ala irobi kumadu kasi. Fayoma idilai salu angzampi insu walajan. Mongko ing dalam dinane para kiamat. Lai salu ora dentakoi angzampi sanging disane wong sopo insur menuso walajan nan ora. Hanya orang itu tidak saling tanya tentang dosanya masing-masing. Andam bihidik sih saling dosanya jin. Jin itu manusia. Wa isa'lu nalan dintako isa po ngakeh fi waktin akhor ing dalam waktu singgih.
Fawarob di kalanas alan nahum nabo ajmain. Mongko demi pengiran iro lanas alan nahum ini bakal nako insun mengake ajmain haris kabian. Wal janu te kata jan guna ing dalam kini itu disukani alif. Biasanya kata jin kan buat nusa alif. Al jin wal janu te kata jan guna ing dalam kini ini disukani alif. Wafi mal ing dalam perkara saat di kampung aku bima anal jin. Iku kelawan bumanok jin. Wal insu te dawu insu. Fihi ma ing dalam dawu insun nan mayati. Iku bima anal insi kelawan yang bumanak insi. Bumso nopo manusia. Wabi ayi ala irobi kumatu katika. Yurafu dan kenal sapa al mujrimuna biro prong sing dosa bahum lan alamate mujrimun. Jadi malaikat itu identifikasi mengke teng ora-ora masar gampang. Koraine wis ketara, rai mesum ora iso saleh. Jadi yurafu mujrimuna napa? Rai mesum ketara raine wireng. Ini ku yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu napa? Wujuh. Bisi mahum. Maksudnya si mahu piye? Sawadu wujuh dikse ireng rai. Wazar qatul uyun nan birune mripat wis ketok ketakutan. Wis raine ireng mripate ketakutan berarti wong eleng. Ini yauma tabyad wujuhu wa taswaddu napa? Wujuh. Lah sampean wonten wujuhu yauma idzin musfirah dhahikatun mustabsyirah. Nah, wong saleh nggih wajahe cerah. Fa yakhudhu muqaddin ala pofin nawasi lan pira-pira baduke wal adam pira sikile. Dadi diseret baduke lan sikile. Terusane nggih diseret. Nah, diseret tak berarti baduke kena lemah. Fa bi ayyi ala rabbikum anapa? Tugal Aitu dongu tiksiden kumpul nopo nasihatu kulin apa badu e wong ingin hum ila kodamei maring jelamaane wong min khalfin sanging guri au kudamin tongar wail kolan dintu mibaan sopo wong finari yang dalam rokok wail kolan dintu itapno lagu maring wong pengen hedi jahannam ulati yukadzibu bihal mujrimun hedi utawi keiku jahannam unroko jahannam alati bang yukadzibu kang mendustakan biarlan jahannam sopo al mujrimun abiro perong sing dusa yaitu funa podo mubang-mubang sopo ngake bena yang mentarane jahannam ayas awna tegese tu mandang sapa ngake ing dalam jahanam wa bena khamimin ing dalam antarane banyu panas ema in kharin tegese banyu sing panas anin kang banget panas eh sadidil kharorot tegese banget panas ayus kauna hu tegese disirami sapa ngake hu ing anin idas tawo sunalikane jaluk tulungan sapa wong min kharin nar saking panasin rokok jadi ketika jaluk banyu diombani banyu sing sangat napa panas wa suku ma'an napa hamiman fakot to'a am'a ahum banyu sing nak diombe malah iso mbrodolno pira-pira usus fakot to'a napa am'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.